Sinubo Sinokarto Trahyanoto Hanipti Kendu kenceng gemah pakat ning krojo katon endah pendi endi pantumoto dalan-dalan sanyoto katon becik wis padha dicori ana wongkon grebukan persemi apan wonten ing bendo ngori Randurjo Pulau Kulon Pulau Soko iki ayo kanca-kanca ngori-ngori budaya budaya ingkang adi luhung duk ing nguni tilanipun para pinisepuh lan para pinter jare pengendangnya bagus jare Mas Parma jare bagus pengendangnya Karo karuna panggiya lelapung negara sinarangan kadang-kadang mardi budaya Pemwarsoloso lelapung negara kali nenggo sang widya beksa widyawati ibu Rasmi Ade Ayu Tini Ade Jumiyati Ade Ayu pengendangnya bagus Murwing Kendi Natut mawani Pak Budang Mabali Ade Ayu Lindi ya Ade Ayu Napa Ade Ayu Lindi ya Ade Ayu Eli Kenapa no kamu lamu Ya sama Ade Ayu Matbuah Rasi Karso Kinerbatan kadang kinasih Roko Mas Suroyo dagang sapi sing kosong Mamatnya nyumurung
pikir bontang isine. Iya mani. Tapi godokan bune. Iya mani. Ojo mbok garap gampang setiamu durung karuan. Lawang kuras bising marai. Krekel-krekel gundelan watu jantung atira bisa ikhlas yento ikhlas kok ora bisa turu. Bosok ora turu ra kadung kariban arep metu ra entuk mbok wedok ora metu kadung semayan suti. Tuku sego ra ono iwake duwe bojo kok kakean polah luwung dudu ra penak awak